A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Shadaqallahul 'azim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Al-khamisu utawi kang nomor 5. Al-khamisu utawi kang nomor 5 iku tazkiyatun nafsi. Bersihake ing awak. Iku tazkiyatun nafsi bersihake ing awak. Ini termasuk diantara perilaku yang perlu kita hindari. Kemarin tasik bahas barang-barang sing perlu dihindari oleh lisan kita. Sing nomor 5 tazkiyatun nafsi. Nek basa Jawa niku semuji. Semuji niku rumangsa awake gak tau salah. Awake gak tau nglakoni keburukan, awake gak tau nglakoni kesalahan. Padahal ndak mungkin manusia jenenge menungso niku pokok jelas senes nabi, senes rasul niku pasti punya potensi kesalahan. Mbok sampean ngalimo kaya napa, wong wali mawon tidak jaminan bersih dari kesalahan. Saya bilang tidak jaminan. Adapun mereka bisa bersih itu karena penjagaan yang ketat. Mereka beliau niku punya penjagaan diri yang ketat. Tapi tetap berpotensi salah, karena sing jelas maksum terjaga secara nas niku namung para nabi, para rasul, para malaikat pun namung niku. Jadi fanatisme yang berlebihan, gak tahu salah, kiai gak tahu salah, ndak bisa. Semua punya potensi salah. Begitu juga sebaliknya, sampean ketika melihat ono kiai melakukan satu kesalahan, ya kemudian jangan memberikan nilai yang terlalu buruk. Wong kiai kok nglakoni ngene elek. Iling bahwa kiai itu juga manusia. Kiai ustaz ya menungso padha ae. Sehingga ketika melakukan kesalahan, sampeyan ya ojo nemen-nemen lek mah itu. Padha ae maksud kula. Padha ae. Kiai kok dolanan politik elek nemen, sawangane kok nek dolanan politik iku elek. Jane ya ora. Mboten. Kembali lagi tazkiyatun nafs. Tak boleh orang itu merasa dirinya baik, tak pernah bersalah. Apalagi sampai terlontar berupa kata-kata. Kaapiane diomong-omongno, kaapiane diomong-omongno. Doi akeh diomong-omongno, dadi apa pangkate dhuwur diomong-omongno. Dan iku kudu dihindari. Faqad qala maka teman-teman dawuh sapa Allah Ta'ala. Niki ayati, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Fala tuzakku mongko aja padha nucekake sira kabeh, aja bersihake sira kabeh. Anfusakum ing pira-pira awak sira kabeh. Huwa utawi Allah iku a'lamu zat kang luwih pirsa iman kelawan wong ittaqo kang takwa sapa man ing Allah. Namung Allah sing mirsakaken pirsa siapa-siapa hambanya yang bertakwa. Bahkan sebelum dari kita diciptakan, bahkan sebelum dari makhluk diciptakan, Gusti Allah kuwi seru individu mana yang takwanya lebih dan takwanya kurang itu pun ero sebelum kita dilahirkan di dunia. Dadi pun ono kabeh. Gusti Allah pun pirsa niku. Wakila lan den dawuhake li ba'dil hukama maring sebagiane pira-pira ulama ahli hikmah. Ulama ahli hikmah di para wali niku.
al-auliya as-solihin al-ulama al-amilin niku al-hukama. Mau tawi apa iku asyidku temen al-qabihu kang jember. Apa sing disebut kejujuran tapi yang buruk. Nah, kejujuran tapi yang buruk. Faqala mongko nuli dawuh sapa ba'dul hukama, sanaul mar'i ala nafsih. Utawi asyidqul qabih iku oleh ngelem wong suwiji ala nafsihi ing atase awake wong. Kejujuran tapi yang buruk adalah ketika seseorang memuji dirinya sendiri, fa iyyaka mongko rumeksa sapa sira ing awak sira, anta ta'awwada ing yen to gawe adat sapa sira, dzalika ing mengkono-mengkono tazkiyatun nafsi. Mongko aja kemalan, aja duwe kebiasaan ngumbar keapiane awake. Meskipun toh itu benar, meskipun toh pada kenyataannya panjen sampean ngelakoni satu kebaikan, tapi jangan mudah diumbar. Wa alam lan ngertiya sapa sira anna dzalika ing sak temene mengkono-mengkono tazkiyatun nafsi. Perlu diketahui bahwa orang yang suka memuji dirinya sendiri iku yang kusu sudo atau nyudo ngurangi apa zalik min qadrika saking derajat sira indan nasi ana ngarepe menungso. Itu membuat harga diri kita turun di mata orang lain. Wa yujibulan netepake apa tazkiyatun nafs maktaka ing oleh ira den bendoni dan murkai indallahi ana ngarsane Allah. Niku juga ngarai Gusti Allah murka mboten seneng. Faida arata mongko nalikane ngarepake sapa sira anta'rifa ing yen to weruh sapa sira anna sana'aka ing satemene oleh ngalem sira ala nafsi ka ing ngatasi awak sira iku la yazidu ora nambahi apa sana fi qadrika ing dalem derajat sira inda wirika ana ngarepe liyane sira. Mereka panawak dhewe pengin ro, pengen ngerti nilai daripada ngalem awake ini, memuji diri sendiri di hadapan orang lain itu kaya apa bijine. Iya gampang. Fandur mongko ningalono sapa sira ila akronika maring pira-pira kanca sira. Cukup kita lihat teman-teman kita idza asnau nalikane padha ngalem sapa akron ala anfusihim ing atase pira-pira awak dhewe ni akron. Ketika mereka teman-teman kita itu memuji dirinya sendiri bil fadli kelawan kautamaan wal jahilan pangkat wal mali lan bondo. Ketika sampeyan duwe kanca sing senengane niku ngomongno dunyane, ngomongno gaweane sing dukur-dukur, pangkat sing dukur-dukur, kaifah halih kaya apa yastangkiru milang ino atau milang ingkar sapa milang ingkar ing sana apa kol buka ati sira alihim ing atase akron wa yastaskilu lan milang abot ing sana apa tobo kawatek sira. Cukup kita rasakan saja bagaimana penilaian kita. Nek ana kanca sing model ngono kuwi, sampe seneng apa ora? Cara atine awak dhewe niku ingkar napa mboten? Duwe kanca kok model senengane napa? Duduhno keunggulane awake, duduhno keunggulane penggaweane, duduhno keunggulane statuse dan lain sebagainya. Wa kaifalan halih kaya apa? Tazummuhum modho sapa sira ing akron alaihi ing ngatasi sana. Dan bagaimana kita mencela perbuatan seperti itu, sama rasakno dhewe.
Lek wis krasa oh ternyata ngono kuwi gak menarik disawang. Cara ana wong duwe perilaku ngoten niku sing senengane ngetokno keunggulane awake, keunggulane donyane, keunggulane napa lah sing diduweni niku ternyata didelok gak menarik. Idza faraqtahum nalikane misah sapa sira ing akron. Fa'lam mongko ngerti sapa sira. Annahum ing sak temene akron aidon halih malih. Fi hali tazkiyatika ing dalem nalikane oleh ira bersihake nafsaka ing awak sira. Iku yadummunaka padha modho sapa akron ing sira. Modho niku mencela. Fi qulubihim ing dalem ati akron. Najizan halih tumun wa sayulhiruna hulan bakal mertelaake sapa akron ing ngam bi alsinatihim kelawan pira-pira lisan akron idza faraqtahum nalikane misah sapa sira ing akron. Begitu juga orang lain. Ketika kita yang berperilaku seperti itu, maka orang lain pun penilaiannya akan sama. Wong liya pun delok awak dhewe nggih padha. Ketika kita melihat mereka berperilaku seperti itu tidak suka, maka ketika kita sebagai pelakunya, orang lain pun juga tidak akan suka. Sama-sama ngoten niku. Bahkan mungkin ketika kita sudah berpisah, wis mulai dhewe-dhewe utawa kumpul kanca liya, mungkin perbuatan awak dhewe itu akan diumbar di hadapan orang lain. Si ayo lo senengane ngomong ke keunggulannya awake, senengane ngomong ke babakan dunyane. Itu akan menjadi bahan cemoohan di hadapan orang lain. Mungkin ning ngarep sampean ora wani ngomong, tapi ndek wong liya pasti itu akan menjadi bahan akan menjadi bahan omongan. Iku jenenge tazkiyatun nafsi. Hati-hati. Boleh ada satu sisi yang boleh memang ketika di Imam Nawawi niku nerangaken bahwa memuji diri niku ana loro. Siji sing gak oleh sing model ngeten iki wae. Nomor loro niku diperbolehkan. Cara Imam Nawawi masih boleh. Itu ketika sampean menjadi motor satu kebaikan. Sama menjadi motor satu kebaikan. Contohnya ngene. Sama bener-bener ingin menjadi contoh supaya cacaku gelem sedekah. Sama ngetokno sedekah ning arek-arek, ngomongno aku mang lho mari nyumbang ning makam kono sakmene. Mosok awakmu gak. Kalau memang tujuannya itu untuk supaya wong liya niki terbangkitkan semangatnya bersedekah, niki boleh. Sebagai motor kebaikan masih diperbolehkan oleh Imam Nawawi. Tapi sekali lagi ngeten iki rawan. Meskipun boleh tapi tetap rawan karena yaiku mau balik maneh awak dhewe niki kadang setan niku ya pinter ya kadang. Lek bleset awak dhewe niku pinter. Meskipun boleh tapi kudu tetap hati-hati. Mergo cara Imam Nawawi niku babakan fikih. Sedangkan Imam Ghazali niku lebih ke tasawuf. Di akhir hayatnya Imam Ghazali niku di akhir hayatnya babakan tasawuf. Imam Nawawi niku babakan fikih. Sehingga beliau mungkin bisa memilah hukum, tapi secara urusan hati ini tetap hati-hati. Makanya kalau Imam Ghazali tidak disebutkan sisi bolehnya karena khawatir Imam Ghazali niku nggih meskipun api sampean sebagai motor kebaikan terus menampakkan kebaikan sampean di depan orang-orang yang ingin sampean contoni, tapi kan rawan iku masih rawan kepleset nang sing jenenge ujug iku mau tasdiyatun nafs niku mau rawan tapi bukan berarti tidak boleh sama sekali. Pokok sampean sok njogo ngontrol atine nggih monggo. Enggak apa-apa.
dalil kon di melok Imam Nawawi ngono ae. Itu ndak apa-apa. Pokok iso ngontrol ati. Lek mboten saged lebih baik diam. Lebih baik diam. Iku kama afadahu Imam Syarbini. Imam Syarbini ku menengah-nengah ini ku wau. Nek gak iso ngontrol ati luwih apik ditutupi bahasa ini. Luwih apik ditutupi. Lek saged ngontrol sae, amen dadi motor kebaikan. Cek wong liya katut berbuat baik sama dengan yang sampeyan lakukan. Monggo. Asadisu tawi kang nomor 6. Pilih 5 kepengen sing bari tanglet monggo terkait tazkiyatun nafs niku wau. Akhir tambahan niki wonten makalah teng syarah niki. Fa innal mu'min mir'atul mu'minin fa yara min uyubi ghairihi uyuba nafsihi li anna tiba'a mutaqaribatun fi tiba'il hawa. Karena yang mriki didhawuhaken wong mukmin iku bagaikan kaca bagi mukmin yang lain. Kaya pembahasan Jumat ini mane kula iki sanjang delok cacati awake dhewe gak iso kangelan, yo delok cedoke mawon kangelan. Cukup melihat orang lain sebagai kaca kita, sebagai kaca kita. Karena apa? Ya urusan hawa nafsu. Wateke wong siji karo wong liya niki tidak jauh berbeda. Saya katakan tidak jauh berbeda. Mutakoriban itu mboten padha blak tapi berdekatan. Ngono to, itu mutakoriban lak ngoten. Tidak sama persis tapi berdekatan. Sama dengan watak kita ketika menanggapi hawa nafsu. Ketika kita ngumbar hawa nafsu, mengikuti hawa nafsu itu gak jauh beda. Meh padha. Makanya untuk melihat kekurangan diri kita sendiri, ya cukup dengan berkaca dari orang lain. Itu juga bisa dijadikan alat untuk introspeksi diri. Nih, pun asadisu tawi kang nomor 6 iku alaknu ngelaknat. Fa iya ka mongko rumeksa sapa sira ing awak sira. Antal ana ing yen to ngelaknat sapa sira. Utawa mendoni sapa sira. Syai'an ing suwiji-wijine makang saking barang. Khalaqa kang nyiptakake ing masapa Allah Ta'ala. Nah hayawanin bayane saking hewan, auto amin utawa panganan. Au insanin utawa menungso, bi ainihi kelawan kahanane insan. Bi ainihi kelawan kahanan insan. Sebisa mungkin kita hindari ngelaknat atau nopo nggih. Nek sampean bahasa itu sini jeneng maido ya. Maido. Entah itu hewan, entah itu panganan atau manusia, bahkan orang kafir sekalipun. Biaini, artinya biaini ini ku jenderengane wong nih. Misalkan ono wong Kristen jenenge Pak Ijo misalnya, anggap ae ngoten lah. Sampeyan gak oleh nglaknat Pak Ijo, laknatullah, muga mlebu neraka. Ndak boleh seperti itu. Kenapa? Karena kita tidak pernah tahu akhir hayatnya Pak Ijo. Jangan-jangan di akhir hayatnya dia mendapatkan hidayah. Kemudian dalam proses takorup dia kejupuk dengan pangeran. Sementara awak dhewe gak jelas nasibnya. Api yo gak, elek yo elek yo. Itu gak jelas. Sehingga ndak boleh kalau kita maido zati ae wong. Beda lek sifat. Nek sifat boleh ngeten misalnya. Semoga Allah melaknat orang-orang yang zalim tanpa menyebutkan individunya. Semoga Allah melaknat orang-orang yang kafir. Artinya bukan melaknat individunya, tetapi sifat-sifat yang tercela itu masih diperbolehkan. Lah individu ini jangan. Apa maneh padha Islami. Ana wong saka warung kopi tukang mendem. Sampeyan oleh gak seneng karo sifat mendeme. Tapi ojo ngilokno wonge. Lo ngaji tak contohno aku bolak-balik dalam forum ini gitu.
kula mesti nyinggung mencontohkan masalah ngiring jenazah niku. Kanca-kanca sing wis lawas ngaji iki pasti semerap. Dalam masalah ngiring jenazah niku ana fadilah sing gedhe banget. Gedhe banget, Pak. Sampai malaikat Jibril niku iri. Karena menungso iso ngiring jenazah. Lihat realita di lapangan, realita di kenyataan di lapangan, sampean cross check. Sing semangat nengguluk nggotong jenazah niku wong sing saka masjid kaya awak-awakan ngeten iki. Napa wong sing saka warung kopi? Warung. Loh. Kula ngamati, Mas. Kula ngamati. Ini loh salah satu rahasia kenapa kita ndak boleh mencemooh individunya, bukan sifatnya loh, individunya ndak boleh. Karena dalam individu itu ada rahasia Gusti Allah. Ada siri yang hanya Allah yang tahu. Terbukti niku wau. Ketika ngiring jenazah, justru wong iki saka masjid, senengane ngaji koyo awak-awak dhewe ngene iki. Mburi dhewe, Mas. Yang padha ngiring tapi mburi dhewe. Kayak ketong oleh rong jangka wis pegel. Sing semangat sampai teko kuburan iku malah ya ngapunten nggih. Saya bukan kemudian melegalkan perbuatan buruknya mboten. Kita lihat perilaku baiknya itu. Justru wong-wong ngoten niku sing semangat. Mbok menawa itu menjadi sebab mudune welase Gusti Allah. Ndadekno dhek mati husnul khotimah. Siapa tahu kan? Kita tidak pernah tahu itu. Kita tidak pernah tahu. Kanca-kanca sing wis mulai ngaji bab ngeten iki, kula suwun niku wau cangkeme dijogo. Cangkeme dijogo, atine dijogo, prasangkae dijogo. Wis pokoke belajar ngoten niku, Mas. Belajar ngoten niku. Ya mungkin sekali-sekali sifatnya prasangka buruk sesekali saja kembali mana. Tapi nek mari gotong sambatan, Kang. Nek mari gotong sambatan. Yo sambatan iki gak apa-apa pegel, gak apa-apa. Itu ngerintih jenenge. Sambat. Oh Masya Allah, Masya Allah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sambat sing jenis ngerintih karo sambat nampani cubone pangeran iki seje. Ning bahasa Jawa ini padha sambate. Tapi prakteknya beda nggih. Wong lara untu, aduh, iku sambat wae ngarani. Tapi itu masih diperbolehkan. Beda karo kena masalah sambat, iku beda. Bahasanya padha sambate, tapi prakteknya berbeda. Nek sambat sing model pegel, aduh, pundakku rek. Ndak apa-apa. Masih ndak apa-apa. Karena memang Sayyidah Aisyah itu pernah sakit, sirai sakit. Sirah niku cara basa Jawa lu sing mustaka. Tak mono mustaka sampe gak paham kok. Sirah ngono ae. Mustaka niku nanti sakit Sayyidah Aisyah. Terus sambat dengan Nabi. Waroksa nek kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sirah kula ngowo lu cara basa kene. Ambek kanjeng Nabi malah diunggahi. Gak apa-apa, aku ben luwih ngelutu kaya iku. Aku tak luwih ngelutu kaya awakmu. Malah dikonone. Artinya ndak apa-apa lek si sambat. Niku cara basa Arabe anin namanya, ngerintih. Namanya anin. Dik ndak apa-apa sih. Pokoknya gak sambat kena Ngrasani mayite niku kan. Sambat. Biasane kan rata-rata mari nggodhong antep derek wong iki rek. Lah iku sing kudu dijaga. Lisan iku dijaga. Kudu dijaga saestu. Ngeten, kadang kula ben tau nerangno masalah ada rahasia yang perlu dijaga tanpa dititipkan ke sampeyan. Di antaranya pas sampeyan ngedusi jenazah. Awas kita ngedusi jenazah. Nggih. Sampeyan waktu ngedusi jenazah, mungkin kan itu tertutup. Mungkin di saat itu sampeyan ketok sesuatu sing ngapunten cacate jenazah. Iku amanah yang dititipkan ke sampeyan tanpa si mayit ngomong. Nek golek ngomong sampeyan keplayu. Itu amanah yang dititipkan. Ojo sampai keumbar tekan jopo. Iku amanah itu. Hanya sampeyan dan beberapa orang itu yang tahu. Iku amanah. Padha mek ngono maksud di antarane gotong ngabotan. Oh yo mek ngomongno abote rek mayit ya gak apa-apa lah, tapi lek merentek
kok teko ngene lha iku sing garai mergo kan ya jenenge cangkep Pak kaya rujak iku lho kadang lek uyak tok sing mlebu asin gak enak tambah gula ngono wis gulane mlebu wah apa sing kurang iki Asam. kurang terasai Asam. padha karo ngoten niku makane lebih baik yo mesti sampe ono uyahe maksud kula timbangane kok merembet njaluk bumbu liyane soalnya omongan yang ngoten niku balik maneh ning awak dhewe belajar mboten maido individu nek sifatnya sampean gak seneng boleh tapi lek pribadi jenggrengane wonge niku gak oleh iki gak oleh ana wong tukang ngombe sampean boleh benci pada sifat tukang ngombe nih tapi nang wonge dadi ae wong niku ndak boleh ana wong nang tukang resek nang masyarakat kita boleh membenci sifatnya tukang resek nang masyarakat tapi dadi ae wonge gak oleh ndak boleh niku lek cara tasawuf ngoten niku karena apa iku mau Mas karena ada sir di situ yang kita ndak tahu jangan-jangan nanti di akhir hayatnya kemudian dia dadi oleh hidayah marono sering malah justru takorupi ning pangeran luwih nemen teko awak dhewe sing maca apik ket biyen ternyata gak apik-apik kono sing oleh hidayah lagi oleh hidayah pangeran wah dadi tukang poso tukang wiridan mati dalam kondisi husnul khotimah kita tidak pernah tahu belajar husnul setidaknya kalaupun toh kayak sok husnul Mas jangan benci wala taktok lan ojo mestekake sapa sira bisyahadatika kelawan peneksi sira ala ahadin ing atase wong siji min ahlil kiblat kang saking ahline kiblat maksude yo ahli kiblat niku yo wong Islam ojo dipastekno bisyirkin kelawan syirik au kufrin utawa kufur au nifaqin utawa munafik sampai segitu Imam Ghazali niku mewanti-wanti ning awak dhewe soalnya jelas Mas wong senengane ngafirno wong muslim liya niku pasti dia sendiri akan dihukumi kafir mengkafirkan sesama muslim niku dia sendiri pasti terhukumi kafir secara cara teori tauhid ngoten cara teori tauhid mengkafirkan orang muslim itu kafir gak oleh mensyirikkan orang lain tidak boleh jangankan niku memunafikkan orang lain itu loh gak oleh Mas cara Imam Ghazali ngoten niku fa innal muttali'a krana sak temene wong kang ningali al sarairi ing atase pira-pira isine ati rahasiae ati wallahu taala yaiku Allah taala karena yang berhak yang bisa melihat isi hati seseorang niku namung Gusti Allah urusan ningali ati niku dawuh Syekh Nawawi Banten niku babagan sing angel tur banget ana sok buncit dan berarti angel tur banget makane wis gak usah maca biji wong liya wis ana tugase Raqib Atid niku sing bagian biji dadi awak dhewe tidak usah repot-repot gak usah nyorono awak maca biji wong liya sing biji wis ana dhewe bagian nyatet niku wis ana dhewe fala tadkhul lan iki mongko aja mlebu sapa sira bainal ibadi ing dalem antarane pira-pira kawulane Allah wa bainallahi lan ing dalem antarane Allah kita ndak usah masuk urusan yang antara Allah dengan hambanya kita ndak usah ikut campur maksudnya ndak usah ikut campur gitu. Ini berat sebab memang munculnya penyakit niku nek wis teko cangkem oleh dawe Syekh Izzuddin bin Abdissalam nek selama cik berbentuk unek-unek pokok urung nglewati lambe niku cik kurang dosa tapi lek wis melewati lambe maknanya iki bahaya
Bahaya banget nih. Wa alam lan ngerti sapa sira anna kaing sak temene sira yaumal kiamat ing dalem dina kiamat iku la yuqalu ora den ucapake ora bakal den ucapake laka maring sira lima krana apa lam tal'an ora nglaknat sira fulanan ing fulan walam sakat talan ora meneng sira anhu saking fulan balau lam tal'an bahkan lamun ora ngelaknat sira iblis ing iblis tula umrika ing dalam sak suwene umur sira walam tastaghilan ora ketungkul sapa sira lisanaka ing lisan sira bidzikrihi kelawan nutur ing iblis lam tus'al mongko ora bakal den takoni sapa sira anhu saking iblis walam tutolakan ora bakal den suprih sapa sira bihi kelawan iblis yaumal kiamat ing dalam dina kiamat. Jadi nggak perlu meneng kiamat niku nggak akan kita itu ditanya kamu kok gak tahu misuhi iblis, kok gak tahu ngelaknat iblis, kok gak tahu ngelaknat jiko. Tidak akan ada pertanyaan seperti itu. Gak ono pertanyaan ngono kuwi. Wa idza la'anta lan nalikane ngelaknat sira ahadan ing wong siji min khalqillahi saking makhluki Allah tuli beta mongko bakal den tuntut sapa sira bi sebab laknat justru ketika kita itu melaknat orang lain niku nggih bakal dituntut menjing niku bakal dituntut wala tazuman lan aja modo temen sapa sira syai'an ing suwi-wiji mimma kang saking barang khalaqa kang wis nyiptakake sapa Allah Taala kan kita jangan sampai mencela, mencemooh apapun yang merupakan ciptaan Gusti Allah. Teng dunya niki apa sing mboten ciptaan pangeran, Mas? Kabeh ciptaan pangeran. Lo aja gampang-gampang dicemooh, jangan gampang-gampang dicela. Piye lah iku mono ciptaan pangeran. Ana wong rumput to model kaya apa, kudu diilingi bahwa iki kuwi lho piye-piye ku ciptaan pangeran sehingga kita tidak boleh mencela pribadinya, tidak boleh. Kita niki lek kadung belajar tasawuf niku kaya awak dhewe niku gesok obah, gesok berkreasi. Mergo berkreasi ini lewat cangkem biasanya. Lagi cangkem saiki direm ya. Peroleh obah cangkem. Faqad kana mengko teman-teman ono sapa nabi Gusti Kanjeng Nabi iku layazum ora tau modo sapa Kanjeng Nabi apa ama ing panganan arodi akan Allah Kanjeng Nabi niku mboten nate mencela makanan yang tidak enak niku mboten nate kotu babar pisan blas ndak pernah balkana paling ono sapa Kanjeng Nabi iku idastah nalikane kepingin sapa Kanjeng Nabi saya ing suci-suci yo akalahu mongko dahar sapa Kanjeng Nabi ing syai wa ilalan lamun ora istaha taroka mongko ninggal sapa Kanjeng Nabi ing syai. Kanjeng Nabi niku pengin didahar ora pengin yo boten didahar tapi tidak pernah beliau melontarkan kata-kata dipatokan opo asin ke asin ketika gitu gak ono ngoten niku gak ono. Ya dia kudu belajar ngoten niku, kudu belajar. Tidak mencela makanan. Itu dari hal sepele dulu. Ngono wis sok ngerim teko gak mencela makanan, ngerim gak mencela menungso. Mboten usah mencela menungso. Kalau kita dicela gimana, Mas? Ya wis urusane kono nggih. Urusane kono lah awak dhewe sing dicela urusane kono. Yang penting kita tidak mencela. Penak ya, Mas. Prinsip niku sing penak. Awak dhewe dilokno ya ora sudo, dipuji ya ora tambah. Misalnya ana wong ngelem Yasin, wah Mas Yasin go wanterek. Tak tekoni, apa yang gandengi tambah? Kan ya ora. Kira diwalik.
ya hasil opo bocah gak kena ngalor ngidule misalnya ngono. ketika ngono Terus ditatekon dengan dicela seperti itu pribadine Yasir berkurang no mboten. Mboten. Awak dhewe niku kudu prinsip ngoten. Dilokno ya ora suda, dilem ya ora tambah. Dilem ya dadi dilem ya gak usah mumbul, dilokno ya gak usah nyungsep. Biasa mawon maksudnya, biasa mawon. Pun as-sabiu addu'a 'alal khalqi sa'matan riyin wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iya kan aku tuh monggo pek nenten sing mboten paham keterangan kula. Asal mungkin ada yang ingin diskusi, monggo iki forumnya santai masih sih santai nih. Kula tanglet tenan. Nggih no Mas Adi. Misal suatu waktu ini sering kejadian sih Pak di lingkungan pertemanan kula. Tapi biasanya rencananya tanglet. Kalau misal di ya apa sih carane kok ngene utawa koyo ngene sing apik. Kan terus pas tau mboten asal nunjukno keapiane. Nek misal rencang tak tanglet itu mboten ono apa. Tanglet koyo misal carane napa? Nglakoni sing apik utawa nglakoni sing iku. Enggak apa-apa, itu beda Mas. Nek kodos ngoten niku kan berarti orang butuh bimbingan kita. Orang butuh bimbingan kita. Memang benar-benar dia ingin tahu dan sampean tahu. Jadi malah tidak boleh disimpan. Malah tidak boleh disimpan sebab itu ilmu, itu bagian dari ilmu. Jadi informan ngono kan. Informan. Ya memang seperti itulah di beberapa situasi. Mungkin kita juga pernah merasakan hal yang sama di dunia kita masing-masing. Iya sih, aku pengen cok sembahyang sing apik ya apa carane misalnya ngoten. Kalau sampean tahu dan memang benar-benar tahu loh, mboten mengada-ada. Saya sekali lagi saya garis bawahi, tidak sok tahu, tapi benar-benar tahu. Setidaknya gini, tahu itu dari ngaji, teko gurune. Ndak apa-apa sampaikan. Aku teko guruku diulang ini loh carane. Misalnya poso sing apik iku ya apa dan sampean tahu, sampean sampaikan. Sebab sekali sampean diam niku malah dadi kitmanul ilmi dan itu haram. Dan itu haram. Kitmanul ilmi, menyimpan ilmu niku haram.